Alhamdulillahirabbil alamin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ghairil maghdubi alaihim. Ya kepareng matur para sedaya kula pinaturaken badan niat dan meeting sekalian ketika ngursi dinten pitu tenaga oleh dinten Arab pagi sinauti kang iso takono rondo singgah sepuran lae pangalipun ulang tahun tiara dalam dosa tahun nggih mugi kita Allah tansah bareng slamet berujung saniki ngantos salajengipun sabab mari mersani judang tiara mugi-mugi miturut dhateng perintah Allah lan nepi sedaya aranipun Allah mulai awal besaripun sabab mersani dumateng hajat tiara anggenipun tumbas pinatua serta mulur kali Allah tansah dipun kadung selamat berujung saniki ngantos sanipun selamat montoripun selamat yang dibutumpahi lan selamat yang numpai saniki ngantos sanipun sabab mari mersani dumateng para nabi para wali abada pramila dikumpul tene wau mugi Gusti Allah tansah bareng kajenengan berujung saniki ngantos salajengipun sabab mari mersani dumateng Kanjeng Nabi Rasul sak garwa putra sekawan bakal Utsman Umar Sayyidina Ali pramila dipun buktene wau Gusti Allah tansah manjungan berujung saniki ngantos salajengipun sabab melihat cuman anggenipun amengkoni dalih griyanipun wilujeng sasi keprabine sarada gadahane sarta nempuhipun sedaya sang sapucakep anggen tandur sedaya mau jurung bahagiaipun Bapak Jono kalian Jami kalian Tiara saniki asripun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad Sayyidina awali wal akhirnya cuwin syafaati rasul ya jumain alhamdulillahirabbil alamin bismillahirrahmanirrahim Allahumma hamdan syakirin hamdan nemen hamdan kabine mahu wa kabine majidah ya rabbana alhamdu kami balil jalali wa jalali mangandung tolik amin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad Allahumma qul lidunubi wa liwalidayya warhamna kama rabbayani shaghira wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat alhamdulillahi min wa nafat innaka samun qaribun mujib da'at amin ya qadiyal hajat bi rahmati ya arhamar rahimin rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Allahumma innaka aslamatan fitin wa ngabadu jasati wa siyadatan fil ilmi wa barahmatan fil rizqi wa ta'afiran qablal maut wa rahmatan inda wa maghfiratan ba'dal maut Allahumma habibna alaina fi sawatil maut wa najata minan nar wa anfa'ina hisab rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin kita radhul fatihah alhamdulillahi minasyaitani rajim alhamdulillahi rabbil alamin maliki yaumiddin ya na'budu wa iyyaka nasta'in akhir kata wa billahi taufiq wa hidayah wa ridho wa inayah usikum bitaqwa wa aqulu salihata wa muwaffiq ila thariq ihdinas mustaqim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mas gawane stok biasa ini kalenan loro gak apa-apa. Lagi bukan jadi. Anu tak rasake yo ya. Susun ya Mas. Ini syaratnya mawon. Kartone baru tidak diapi. Terus ngati-ngati sudah ujuk yang sok. Ini kita sampai lho. Hati loh Mas. Nggih Mas, matur suwun. Kula nggih matur suwun. Matur suwun salate to. Dadi anu kembange to. Kembange. Dadi sate ra apa-apa yo Mas. Kembange ku lho. Ra kembange. Piye to? Ono ana. Ya.
Awas, dok mati. Iya, foto bener. Maju nggih saged tok, Mas. Ngilang bablas nggih saged. Lah, kowe dhewe ta. Adek kono lho. Ini lho ndok rene. Senyum. Guys. Aduh, senyum. Lucu-gudus. Lucu. 1 2 3 ya. Kamu mundur ora kan lo? Wes. Apa lho? Kak. Mati anake to ya, Mbak. Kami kan 14 tahun. Ya iya, kok metune omahmu, Mbak? Iya. Iki gak iso. Kok metune iki Bigson iki. Iso. Iki Bisa ya. Wong limo kerasakan limo, Mbak. Kau nembaknya kuwi. kali akan gawe Iki nggonmu iki tak dadekne